Berkita, Mbak Berkita. Mas Akbar. Aduh. Dalem. Apa? Mas Akbar. Upama aku ora duwe bojo, Aku siap 24 jam jadi bojomu. cintaku hanya kamu. Iya, baik. Ora atok keliru. Ejel nyanyi. Cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Hanya kamu cinta merah merah Wes, wes. jambu Wes. Wes milikku. Sini. Rizky berarti wis enak Tanda-tanda. Enak karo kowe ya kadoan. kadoan piye maksudmu Ini pasangan dua sejuk. bulan ing wayah wengi nambahi Selamat malam Mbak Pirkita. Selamat malam, Ya, Mas lama Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak jumpa. Sorry bro. Codot wis ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya, dulu ya. iya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Lama tidak ketemu ya? Iya, sehat nggih Pak nggih? Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat, sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kula sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah tenang weh. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik, pironku tak benakne, Sik. Tak benakkan apa gimana? Hah? Tak benakkan apa Oh, gimana? enggak, Oh, iya, ini enggak, iya, enggak. iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Firkita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi berapa? dari Solo jam 5. Alhamdulillah, sehat toh, nggih? Sehat Mas Ojo suwe-suwe. Akbar. Ngapa tok aja suwe-suwe? Sama ini ngapa toh kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sapa? Lah ya aku sapa ya? Bisa iki. Mulane to dadi wong aja keminter, Aja kemijilen. keminter. Nah. Lah Cik Pirkita ya awak. Ya Ping Allah. telu. Aduh, Mbak Berkita, Mbak Berkita. Mas Akbar. Aduh. Hei, hei. Wedan. Payuku yo karo kia. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo kono ya bagaikan kodok merindukan kamu. Kok aku? Kok iso Dik Pirkita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol. Kabeh sakniki wong kon ndonga. Loh. Karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kan apa salahnya to, Lho Mas? paling gak Lah, iya. mengucapkan Bobi kok donga kabeh lho. Dulu. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berhak mendoakan. Kan. Kita itu meminta. Heeh, betul. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusannya Ha sing keliru. Ya, Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Lho, lah wis dilakoni. Ndi? Iki lagi apa mulai? Menghibur. Ya iya Ini kuwi lagi menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah, muah. Wes. Soseweger. nyapa kok nyoro-nyoro lho apa? Nyapa? Kok iso nyoro-nyoro lho? Lan jagane nek omah. Yo. Loh, contohnya aku karo Mas Dodo kayak gini loh Mas. Dipir kita. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh wis dulu. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo, Boleh apa, Dik? upama aku ra duwe bapak, sampean arepe dadi bapakku Mas Aku Dodo. kang bakal dadi bapakmu, Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalam-dalam bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok golek sing kono. Upama aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap jadi pacar. Ya Allah, Mas Akbar. Loh lah, geblak. Hei, Sampai goblok. diladuk. Syukur. So, Syukur. Polae iki lho. Mulai Jan.
Oh, bendino ya delok lho. Kesana sing kendang lho, Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Lho kuwi saking menghayati peranku karo perane Mbak Birgita. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya. Mas Dodo, Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Ya. Umpama aku ora duwe asu. Bener lah. Mau kowe coba. Ngene to. Lah ya. Dik, Brigita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap jadi ibumu wong ayu. Iya. Mas Akbar. Dalem. Apa? Mas Akbar. enak, Jan. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam dadi bojomu. Kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Lah Aku terus? siap dadi tikus, bendino tak krikiti. Gara urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus. Kok kene takoki umpama duwe pacar kene bapak, lho aku kok bayang. kene asu. Komet dadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngriket diatur. Ya karek tikuse. Butuhku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing di Yo jempol sik pertama. bar Sikil. jempol. Yo munggah. Oh, tekon ndi kuwi? Tekon ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tikus munggah. Terus munggah? Kriket ndi? Kriket Kriket ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus. Ora ana lho balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh, balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Kene wis eruh. Monggo Mbak nembang, Mbak. Ah, dirayu sekno, dirayu sekno. Hah? Dirayu sik ya Mas Komet Mas Dodo pinter di ngerayu nganggo nada. Oh, iya. Ngono no. Kok. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Wes iki puncet deh. Kok langsung nembang. Puncet. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan kok mau bel. Sing lagune Cintaku hanya kamu. Iya. Siap. Siap Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene ya. Oke, siap. Berjiwai lho, Bir. Kudu berjiwai lho. Lu. Cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono, Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni ya ta. Apa-apa, sing kaya mau. Heeh, coba kaya mau. Cintaku sama Loh, kamu. sampean sing ah. Oh, iya. Wah. Kangen aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus ayo. Pasang suara ki lho, yo. Ya. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora atok keliru. Kalau kopi tau. Cel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enek, ora enek. Enek iki Ilat pelet-pelet. Ora gelem aku medhul lho. Ya. Aku medhul. Mbak Brigita sik, siap. Mbak kita. cintaku hanya kamu. Ilate. Ilat. Ya api ya ampun. Ngapa pikangmu dek ngono? Mbah. Kan apa nih? Mbah mana-mana krasa. Krasa piye? Krasa mak trenyeng. Coba iki Coba. pesindan Ya harus kudu iso dicoba. kabeh. Dari sini. Ini termasuk Dari sini Dari dari sini, Mbak Bir. Sinta. Ayo. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus Pakai ada. mic. Satu-satu. Iya. Pertama, pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat contoh, Contoh lihat nih, contoh. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo sawo. Ulo Lah. sawo. Berarti kita harus menghayati. Menghayati, betul. Tes dicoba. satu-satu. Mbak Bir. Ayo. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Sinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Beduk untuk kuping. Betul. Menti zoom, ayo siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Ngene, sampe nih. Mengisor. Lah. Oh, kejauhan jarake. Iya. Ayo. Ke bawah. Oke. Ayo. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis oleh rong ilat. Nyapa wina. Iya. Terus, Lerek. Erek.
Ayo Mbak Sri, Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Apik. Apik wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni Wilodo. Oh, iya. Ayo. Iya. Sirelu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Beda. Kuwi apa? Kok kaya sapi bengah. Apa iki, Mas? Sing ngalus to, Mbak kok. Oh. Karena kok usah ngel men to. Model kaya Gilane piye sampean bayangane elek mari kok. kaya nglilir. Wah, Geser. Geser. Mbak Esti. pakai mic sayang ya. Mat. Sin. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan, totalitas. Menjiwai. Menjiwai tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya. Oh iya. Siap 1 2 3. Sik tak mikir. Iya. Oke, yuk. Yo. Cintaku hanya kamu. Merah. Wes ngono ya. Cinta Wes. merah jambu. Ilate piye? Apik. Apik pengapik. Sekiranya 85 iki. Sudah ya. Kancaku kok modelnya ngerangsemi apa kowe? Kowe kok ngerangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger, ayo Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Dekat. Dijitas Mas, di biji Mas. Orang pengapesanku ojo. Nyamuk aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cirelu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Hop. Mas kancamu tulungan. Oh, ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih ya. Kok iso milih lho. Maksudnya wis cair lho. Saking cairnya metu kok kuping. Wis ya. Ijek loro e. Ya wis kandhek kene ta ya. Ya. Loh, ya harus adil iki semua, dene semua. semene kok. Wis aja ngrepoti wah. Ayo ngawi. Geser. Ngawi. Mbak Yovika ya, Mbak Yovika. Ya Vika. Cirelu. Ayo komet dekat ya. Masa Wah, dilihat mulutnya dilihat. Iya, Siap ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Hilang. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, Kok sampean? hangat kuku. Ilatin dilate. Dilate. wis. Piye, Met? Wis gak wis. Ya iki nyapa wis iki. Piye. Ya apa? Kakak tak benakno selang. Kowe ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Wis tak kono. Yang terakhir iki Terakhir. Ayo. Saman ya kudu Iki sing ngetes iki. Kowe dhewe kentas. iki. Dites Mas. Ayo. Walah kok yo melok barang. Lah kuwi justru daftare sinden asabratan kuwi. Punjer. Tapi carane aku mbak Warana Mas. Cintaku hanya kamu. Keturan ta. Oke, larasnya Semarangan. Larasnya dhuwur Semarangan. Sak mene-mene iki gampang keturan. Ngono lho. Baleni. Ngono copot. Baleni Nas Boynes. Cintaku hanya kamu. Ayo. Wis ngono gak ya wis to, Dok. Gajekane. Ayo nembang nggih Mas nggih. Nembang no. Monggo Mbak Brigita. Nggih, mbok pilih enten pamundutan Pak Dalan. Niki bebas, Mbak. Bebas, Kita los. ning tapi ada pamundutan 2. Oh, iya. Niki saking FMA gitu. Nggih. Nyuwun ada loro ati 2 Oh nggih. atau lali janjine sumangga. Nggih. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak Pak salam Dalan. no, harus no wajib no. Kagem Iya. para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Gempol Jempol. nggih. Apa Mas? Gempol. Gempol ya, Nggih. nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalan. Oh ya, dari Australia Amsterdam, nggih. ya. Amsterdam Belanda. Oh, Belanda ding. Sing maringi paketan nih wow. Iya. Kok iso Ngirimi paketan nggih. Nggih, Sampeyan diparingi hadiah. hadiah. Lah kula enten. apa? Kula diparingi mboten. Enek Boten, kamu. boten, boten. Heh? Kanguru. Kang urun Kok ladung iso kowe. ana? Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa Apa itu? niku seketeki kalian Kartonyono. Heeh.
Kartonyono apa? Kartononyo. Kartonyono ninggal janjinya ta ya. Nggih. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine Loro Ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam-langgam dulu nggih. Iya no. Loro Ati 2. Ya, Iki kayak laguku Mas Majen saat ini. Ngono nggih, Nduk. Surhat. Kisah sampean iki. Hah? Kisah sampean. Kisahku Mas. Oh ya wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kirin. Heeh. Yuk engko lagi didangdutne. Coba kaya ngapa Mbak Bir? Yo. Ih, buka celuk. Buka celuk. No. Sampeyan kangen karo buka celukku to Pak Dalang. Iya. Biyon. Celuk-celuk sapa? Nyongo. Sing dalange atase C6 ya mantuk-mantuk ngene. Sama nih gak ngerti to Mas. Nyapa? Iki lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Birgita, sama nih ra ngerti anjen. Walah. Yo Astabrata Akbar Berkita. Weh. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Layak dodok kan duwe gong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dodok gending. Anggelmu. Wih, pengayatanmu lah. Yuk, langsung. Yo. Opo Yo, ayo Mbak Bir. Kurang apa aku iki dadi wanita. Hey. Terima kasih Mbak Bir. Ya, sampun ngaturaken nggih menika Loro Ati 2. Nggih. Nah, nggih. Gandeng menika Mbak Bir kita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Renjel Meladiana Putri. Renjel. Coba kaya apa ngadeka Mbak? Yuk seperti itu, seperti itu. Yo. Oi. Yo. Hey. Rasune kumandang suarane. Suarane. Disapa no. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Renjel saya toh. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat toh Mas? Sehat. Waras? Sehat, toh? Waras? Sehat dan waras. Oh sehat dan waras, aku ya waras ya. Ya Mas Dodok selamat Ya malam. Allah, Dek Renjel. Gimana kabarnya? Sehat, Dek. Sampean Sehat? gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan Iya. waras? Saya juga sehat dan waras. Waras, saya biasanya ndak waras, kok biasanya ya ndak sehat. Sehat karo waras sih beda ya Mbak ya. Beda dong. Beda. Lek Bedanya waras apa? itu mesti genah sehate. Lah nek Lek Sehat. ndak waras berarti wis genah ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono kae sehat kabeh awake. Ning ora Sehat kabeh waras. ora waras. Contone Mas. Duh, Mas. Komet. Komet ya. Piro?
Lho, kok piro Piro piye to? Bebas ora waras kok. Loh, Lho, berarti kowe seneng dilekno ora ndak waras. kok Anda sama seneng ngono iki. Kapan? Kowe ki lho dilekno Sampeyan ki lho, sampeyan ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti Iya, nek wong ra jajane. waras akeh sehat. Tahu ngerti? ODGJ turut dalan kok pilek ngono tau. Gak tahu. Ora tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, lho ya ora to. Lah iya. Kowe terus ngono. Jere kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang renek sing kalah ya. Ngaturi pamundutan. Mas Nggih. Komet. Duet karo Mas Komet, duet karo Mas Oh, Komet. duet sama Mas Komet. Iya. Kowe mau disia-sia. Ora presiden 6 bagiane dodok. Saiki tak pasrai sepenuhnya Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan met. Ya, Pak. Sini. Iki berarti wis enek. Tanda-tanda. Enak karo kowe ya kadoan lho. Kadoan piye maksudmu? Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Pak. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu ya. Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek-teles. Telek apa? Les. Telek teles sih maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Lah isa. nek aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, wis ambemu. Ngawur bocah iki. Aku bondo elek maling. Sebuah lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. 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 Pekak. PKK. PKK. Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah iki kan guru TK juga. Guru TK. Guru TK. Loh, Mbak Renjel ini juga guru loh, guys. Loh, guru TK. Ora. Enggak. Guru SMP apa SMA lo? SMA. SMA. Sama. Pas. Aja. Mata pelajarannya apa sing? Mata jenengan pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya. Pas Injes. cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tuapuk kowe. Anu Apa? Tak nyun nada. Ayo, Oh, jemput iya. nada iki lho. Tidak nyuwedek rono pokok kene ora iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo para anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dadok. Dalam. Sama di sini ya Mas Dadok ya. Enggak apa-apa ya Mbak Renjel. Di sini aja. Sik ta wong jemput Biar aku nada di. kok Lah yo Mang. Kok keblabasan rono kan Kebablasan. Rene. Nah, kuwi lho. Nah, kene. F. F. Ayo, digendreng Mas Riz. Yo. Gandeng tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh. Budek kita. Piye? Baleni mana nih? Sebuah lagu buat kamu. Coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Paringo usada. Itu. Ora apa-apa, penting Mbok gerakan ki yang Mbak Renjel. kowe iso ora gerakan romantis? nek gandeng keduren, Mas. Iso ora gerakan romantis? Gak iso. Niki mang sampean ki Jawa aku ki. Berarti apa? Sampean iso. Berarti sampean iso. Ini lho. Ngene lho. Dicontoni ki lho. Dalang. Dalang apa? Apa? Aku sing nyanyi klipe kono. Oke. Ya. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa dhewe kan ditang-hitung kok mbayari kok ora tau mak-mak. Iki lho, Ini lho. terokno. Terok nang ini. Nyanyi tak. Aku tak bagian. Oh, iya. Rembulan ing wayah wengi nambahi Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk. Ki apa? Oh ya sabuke do. Sabuk ki lho, efek Bu timah. iki lho. Oh, iya. Efek timbang iki lho Mas. Sabuk kene natap. Natap ki apa ki angin. Angin. Ndak mungkin ini. Kok ngarep? Piye lho sing anu aku kok. Pas. Yo Mas. yo. Iso ora diterokne ngono kuwi? Gak iso pisan kas, Mas. Sing Ya. cek Yo, contohnya bisa kasih Mas ya. janji tresno disekseni lintang lintuk ing tuk. Lho, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho Mas. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kok. Iki mang dansa salsa namanya. Iso aku jajal. Nah, ki, tut iki iso ki. Nyanyi lah. Ayo sini. Janji, ayo. Janji tresno disekseni Pek dudu. Pek lintang dudu. lintang Dudu. ing tanging wengi
Mangkono tok kene. Lah kowe nek kesempatan ya rantang botok kok. Lah kene mingset. Mas khusus ngono ki. Aku Khusus lho. karo sing Joko, sama kok tidak Joko to. Ciri sapa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, iki lho. Warai. Niki ora grup tuk iki. Kowe sing janji tresno disekseni. Iya. Iya. Langsung. Janji tresno disekseni. Lintang Pokoke tuk. lintang ing Sing wayang. Piye? Hei, lagumu kaya Banjari. Hei, aku nyanyi campur sari langgam puwen lha kok malah aku kedung tuk e. Iya to. Ora ndang tok. Bal ini. Dijak. Janji tresno disekseni. Lagi lho. Lintang lintang Ora tunggu. ing wayang. Aku tak menenge. Terus. Nah. Ayo Terus, terus. Mas. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. Malah kaya ape kadroan iki to. Sidane piye? Ya dadekne nek karo Mas Komet no. Ya, Oh, mangga yo. Dadene ya, Met. separunan ya. Oke, niki kata Sosiati. Nggih. Oke. Siap. Coba kaya ngapa? Dadekke yo. Bersama Asta Berata Astaga, berapa?